hari yang mantap. Aduh sedap. Loh, nyapa kok malah lagu ini? lho kowe jenenge Aku ini nesu. oh nesu wong arep omong arep kenalan mbok ganggu ae. Yo nek nesu ya nesu kok iso ngomong ae, Mas. Ngomong ae. Jajal nesu. Ayo nesu. Nesu. Nesu kayak padat belas. Namanya siapa, Dek? Nganggo lagu, Mas. Iyalah. Iyalah, Mbak. Ding-dingane Sekar Sari mau tak bilang. Kowe rock Serkasari bareng. Lho piye ta? Budi Wijaya. Lodrok apa? Nah, Nama saya